Yuk, langsung praulayan so. Ki nom-nomane mrino akal. Hey, yo. Hey, hey, hey. Cahyo Nuswantara coy. Ayo, Pak. Mlebu TV ya. Ini anakmu ki. Iki wis sepuh. Asik, asik.
immute. TikToknya rere immune. Yo. Seimbang. Isih stabil, stabil. Apa? Bisa kontrol aman, aman. Hei. Pak, gerakannya mangke ngeten ya. Nggih. Ah. Diseragamke kersane penak dipadane ya. Kuwi ajiyane lho. Piye Mek isih stabil? Jek, Stabil. aku bayang nonok nih lah. Dah nih. Gorekes aduh ujian kaki Stabil Pak De. saya suwi Jerokas. angger Pek. aku riko nangis Wasik. Pak Lurah, Bu Lurah, terima kasih. opo tahan dirasakno Mas kami tua juga terima kasih. Masih manten. Ye. Eman Yuk, yuk. Ayo deh. Yo, awas. Yo. Terima kasih bos. Wasik Pak De. Nyawerno. Ayo. Wasik. Ayo gerakannya podo, ayo siap-siap yo. Hei, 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 hei. Pak Dedi terima kasih. Wasik. Kurang manis tambahi gula. Alon sih Pak Dedi. Slow. Alon. Wis yo wis aku pikir opo sing guna. Kari manis kurang manis sampai gula.
manis Terima kasih Mbak Man. Goyang padhe. DJ stabil. Mbah seniman kok. Hey. Yo. Cok. Bojo loro lho iki. Asik. Hey. Ayo yo. Ya kuwi. Piye, Dik? Lah sing tuwa sing tuwa. Yo. Sirahmu mat ora bisa turu. Handom tresno mas, hukum handom waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Njur saiki bingung atine. Sing sedina piye, Dik? Ya sing sedina kanggo bojo nom dhisik. Sing mbok nom sing. Dadi pindah pawe. Apa anake? Enak menan ae lho. Kasih juga tak. Piye, Dik? Yo mesni to ya. Tinggal nek apa-apa. Ayo, Bos. Iki lho barange. Cahya Nuswantara.
aturi oleh bojo sing tresna kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kuwi ora kena diketuni janji kupian aku sanggup ngenteni ora kena prawane tak enteni rodone sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresna kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ajake arep nyanyi ora urung saiki dadi rondo nanging piye ibarat kubur bakal dadi sega mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranku sing tak tampa kabeh kuwi ora perlu dikaturi janji kupian aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone
biasane liramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye iki wis kubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngarani ngono mas amaranmu sing tak nampa Tenan ya, Dik. Tampa tenan ya, Dik. kabeh kuwi ora kena aku sanggup ngenteni